binarunging kidung tresna mongko prastapaning jiwa nadyan pinalangan samudra agni datan minggu tanpa kewuh banging tresna bingkas saking rupeda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tepangaken kula pun parno wibaksa saking Singosari menawi besanipun Pak Muntolib saking Langlang, kula saking Randuagung tunggal sak kecamatan Siti Desa Pak Muntolib Bu Kastumi. Dinten menika kula badhe minangkani panyuwunipun Bapak Muntolib ingkang kalersam nembe mantu Bajeng Ragil. Terus mantu Bajeng utawi Ragil ingkang miyos putri menika ilo-ilo tiyang Jawi mliginipun tlatah ing Dulukerto dipun wontenaken bubak kawah ing pengajap minangka pralambang panuwunan dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi putra temanten Ayu Krisnawati kalian Muhammad Vicky menika mangke dados putra putri ingkang saged bangun keluarga jumbo kalian kekudanganipun bapak lan ibu saged bangun keluarga ingkang kebaing kabagyan kacekapan sandang pangan lan papanipun. Mbak Ayu, Mas Vicky dipenak-penake anggone dadi manten arep dirupa gawe bapak karo ibu sampean ya wis manut ae. Wong tuwa mono duwe pangimpen, muga-muga besok anakku bebasan kaya dene kekudangan iso mikul dhuwur mendem jero marang bapak lan ibu. Pramila dumateng para sepuh saha para sepuh sedaya nyuwun ageng pangapunten lan ugi dumateng para leluhur ing tlatah Dulukerto mugi paring donga pangestu dumateng kajatipun Bapak Muntolib Ibu Kastumi satemah anggenipun kagungan kajat menika tansah manggih rahayu wilujeng kalis rubeda niskala saged nggayuh menapa ingkang dados angen-angenipun Bapak Muntolib sekalian satemah saged mujudaken keluarga ingkang dipun pimpin Bapak Muntolib sak bajang rakyatipun menika dados keluarga ingkang kebak ing donya brana, kebak ing akhlak budi ingkang sae tansah manembak dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Pramila nyuwun donga lan pangestu kula badhe amiwiti adicara bubak kawah namung saderengipun badhe kula paringi dandang gula pralambang panuwunan dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Aturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu, para tamu, para undangan. Saderengipun kula minangkani waniripun Bapak Muntolib sawetawis kula badhe nembang dandang gula pralambang panuwunan dumateng Gusti ingkang Maha Agung.
purwan ingkang sinawung manis anedaknya serat kekidungan cekapok air batine Kanjeng Nabi lan para wali Bomo sagung ngobeksa lahir batin den santoso landesan tias hening sucinya iji Gusti paring nugroho jak kaling kalang diadakar pandan monsar Inom lir kakonang surun sorotitan kadang kakonan lajarin pernah minggat kono kulon derek itu katan kantun sang kreatif mulat sang kakek di Semar nembe ke Allah kejagoan yang karang dedam mulat wonten ing antariksa wonten cahya bebebyar sigra mandhap saking karang kadempel sigra merpegi dumateng ingkang putra Sangkoma Jaya Merah Herate
gugek sadelipa hemel durung antara suwe anggonku jejagongan karo anak-anakku mreksani antariksa ana cahya gumebyar loro cacahe jebul anakku dhewe Kamajaya lan kowe ratih nuwun inggih Rama Pikulun Ismaya kula ngaturaken pangabekti Rama Pikulun sajan kula ngaturaken pangabekti Rama Ismaya ya tak tampa Kamajaya lan ratih pangabektimu ndadekke bungaipun Bapak awan iki beda karo padatan dewa sakarone Kamajaya lan ratih ana parigawe apa kok kowe nganti mudhun ana daleme Bapak Muntolip iki Dutastumi kamangka panjenengane iki lagi repot duwe gawe kok bertarani nuringgih Rama Pikulun kaget raosing manah kula dupi priksa saking kayuwangan cakra kembang kawistara wonten ing Bulukerta Batu wonten ingkang sesaji wujudipun tumpeng kidang soka dinancepan bandera Gunung Purusa menika pratandha palenggahan kula Rama Ismaya dadi yen ana wong duwe gawe kamangka sesaji jangkep uga rampik ana tumpeng ingkang tinancepan bandera abang putih iki palungguhanmu njur karepmu ngapa dewa sakarone kowe udana kene nuwun inggih Rama Ismaya sampun dados niat prasetyaning manah kula ambok bilih ing jagat alam wonten ingkang dados temanten kamangka sesaji wujudipun mekaten menika kula kedah mandhap lan kula badhe paring donga dhumateng anak kula Ayu lan Vicky Rama Ismaya ya yen ngono babar pisan njaluk pandongamu ing dewa sakarone Kamajaya lan ratih yen perlu diaturke marang Ayu lan Vicky dimen ngerti apa to maksude buka kawah dina iki lho inggih Rama Pikulun anak kula Ayu lan Vicky ing jagat alam padang menika boten wonten tresna ingkang sejati kajawi tresnanipun Kamajaya lan ratih dewaning asmara dewaning kabagyan boten namung ing donya nanging ngantos dumugi ing delahan tresnanipun Kamajaya lan ratih boten saged kapegataken dening sinten kemawon Rama Ismaya ing jagat alam padang boten wonten tresna ingkang sejati kajawi tresnanipun Bapak Adam lan Ibu Siti Hawa kados dene Nabi Yusuf lan Siti Zulaikha kados dene Nabi Muhammad lan Siti Khadijah Rama Ismaya pramila ing kalenggan sakmangke kula sabda mugi-mugi Ayu lan Vicky anggenipun gesang sarengan menika saged nggayuh kamulyaning gesang tutuk donya prateng delahan Allahumma amin. Yen ngono tak terangke babak pisan marang Ayu lan Vicky mbok menawa sapa wae kang nindakake adicara bubak kawah kuwi bakal mudhuning dewaning asmara ya kuwi Kamajaya lan ratih ing alam padang Kamajaya lan ratih kowe tresna orang ing alam donya nanging nganti telung babakan donya ya kuwi donya ing Arcapada Madyapada lan ing jagat kadewatan mula Ayu lan Vicky tresnamu aja ming ing donya wae cah lan cah bagus nanging tresnamu tak dongake muga nganti tekan delahan besok ketemu nang swarganing Gusti Allah ono cah ayu cah bagus lan malih Rama Pikulun Bapak Muntolip Ibu Kastumi ugi jinangkepan udharampe sak monten kathah Pikulun Ismaya ya panjene wong Jawa iki ya ngene bubak kawah dina iki udharampe wujude ana apa wae gedang raja talun gedang saka tembung gegadangan anakku gegadang kekayuan kang padang dongane Bapak Muntolip lan Ibu Kastumi marang kowe sak keloro muga kowe iso kasembadan duwe kegayuan apa wae kegayuan kang padang muga-muga bisa kasembadan mula gedange manten iki dipilih gedang raja talun iso duwe watak kaya dene ratu lan raja iso paweh iso sedriyah marang sapa wae tangga kanan kiri fakir miskin besok yen wis
kagungan donya kang luwih diparingke kanggo sedekah. Ing kono bakal mahanani rejeki kang barokah ayu lan piki ngono ya. Ping lorone kuwi ana jute Kendhaga Kencana, Kendhaga Mulya. Iki ngono wis disiapake karo Bapak Muntolib. Kumang Pak Parno yang duwe dhewe ben jangkep dadi dobel. Ing jerone Kendhaga Kencana, Kendhaga Mulya ana wujude winih kang subur. Wiji kang subur ing kono ana kacang kedele napa mawon wonten sedaya jangkep babasan wiji 17 kapining wiji ingkang sae wiji ingkang mentes kuwi maksude yo ayu lan piki muga-muga ayu mengko ndang-ndang diparingi pasyane Gusti muga ndang diparingi putra putri sing saleh lan salehah dadi Bapak Tolib ndang-ndang iso ngudang putu maneh ngaten Pak Muntolib nggih. Terus jumbo kalian sesaji ingkang dipun sametakaken iku mau wiji ingkang kula beto Bukastumi wijine gede. Terus tumbase wonten Indomaret terus milih pokoke. Terus mugi-mugi tumus mangke. Kendhaga Kencana sing siji abang, sing siji putih. Ning jamane wis modern. Pak Parno tukune kendhaga nang Dinaya milih sing apik Mbak Ju. Dimenawet kanggo selawase kanggo kenangan supaya manten tetep kelingan mbok menawa budak kawah kuwi donga sing apik tumrape manten sakarone. Ing kene uga ana degan. Degan kaloro kang wis pinarasan. Mungkin wis didukani karo Pak Parno diunjuk Bapak Muntolib nunjuk karo Ibu Kastumi, Mbak Ayu nunjuk karo Mas Vicky. Ing jerone degan kono ana banyu. Sing diarani banyu Perwita Sari. Banyu wis ngarani Perwita kuwi lembut, sari kuwi rasa. Banyu kang lembut kang mawa rasa. Yen sing ngombe atine padhang waras degan engko dadine ya enak, legi, seger, suyah, sumarambah wong sak omah. Ning yen ngunjuk kok kamangka umpama kok Bapak Muntolib rada mriyang. Terus rasane degan iki kok rada piye niku pratandha awake rada mriyang ning insyaallah mboten. Terus degan ingkang sampun pinaringan donga menika mangke saged mahanani lancaring rejeki lancaripun Mbak Ayu jumbo karo kekudangane Bapak Muntolib muga-muga ndang duwe anak dan duwe putra. Ing kono ana wujute cok bakal. Biasane nek krungu muni cok bakal ini ana sing mastani syirik musyrik mboten nggih. Tiang Jawi menika kebaing sanepan Bapak Ibu cok bakal menika namung sarana supados temanten kalih saged mangertosi apa to artine apa to maksude iki. Ing kono wujute kendi cilik nggih. Kendi ngono pawakane wong tuwa Bapak Ayu karo Mas Vicky nggih. Wong tuwa ngono bebasan kaya kendi ala kecangking apik ya kecangking. Mula dadi anakku bisa dadi kekudangan aja nganti wong tuwa turu lenggeri paribasane krungu kabar sing ora apik mergo teko tingkah lakune anak. Pramila iso mikul dhuwur mendem jero kaya dene kembang. Kembang ngono minangka kekudangan. Kekudangane wong tuwa sakarone muga anakku mbosok iso mikul dhuwur mendem jero. Iso ngreksa asmane wong tuwa. Ing kono uga ana dombolah pasemon Bapak Muntolib Ibu Kastumi anggone duwe gawe dina iki nglumpukake dulur-dulur kabeh. Dadi iso ngraketke dombolah kena kanggo dondong, iso ngumpulake dulur-dulur ing dina iki lan padha paring donga marang manten sakarone. Mula diupamake utawa ginambarake dombolah. Ana wujude endhog utawa tigan. Ing kono minangka pralambange ngawrit, mbok menawa bebakale ngawrit saka endhog. Mula ing temu manten mau ya ana ndoke. Ora musyrik, ora sirik. Tegese ben mantene ngerti mbok menawa asalmu nduk Ayu karo Vicky kuwi teko wong tuwa. Ya, teko wong tuwa. Mula bebakale ngawrit sing diarani cangkang triloko. Jagat alam padang sawisine. Ing donya iki ora ana donga kang mandi sing kejaba dongane bapak
lan ibu wong tuwa sakarone. Yakin mbok kena ora ana donga kang paling mandi kejaba dongane bapak lan ibu. Mula aja nganti wani karo wong tuwa. Ridho Allah ridho waliden wa syukur fi syukri waliden. Yen Gusti Allah ridho wong tuwa ya ridho lan kosok baline pramila mula iso nyambut gawe kang penak bebasane ning yen kowe sakarone kudu oleh restune wong tuwa. Ing kono ana wujude jarik utawa nyamping sida luhur. Kok jarike ora nganggo jarik parang ta Pak Parno? Mboten nggih. Jarikipun sida luhur utawi sida mukti. Nek manten iku biasane sampeyan sida mukti, mantene ben mukti. Buka kawe nganggo jarik utawa nyamping sida luhur ben mantene luhur derajate. Luhur kawi bawane. Sayek saeka praya nggayuh kamulyane gesang oleh ridane wong tuwa. Mula jaruke sida luhur. Ing kono uga ana kacang ijo, lambang kesuburan, beras kuning lambang kabagyan, ana dhuwit receh minangka panebusing barang kang kurang. Mula beras kuning karo dhuwit receh didadekke siji, engko disebar karo Pak Parno engko diwadahi maneh. Tegese ora rebutan bondo donya ning sing dipimpin keluarga dari Bapak Muthalib Ibu Kastumi, anak-anake kabeh dimen iso urip mulya kaya dene beras kuning kang jinamburan arta receh. Maneka warna wujude sesaji ing cok bakal uga ana tumpeng. Tumpeng minangka pasemon tumungkul kang mempeng marang Gusti Kang Maha Agung. Janur kuning wis kinajan wis dipasang ana ngarep kae. Jannah nur cahya kun fayakun ning marang Gusti. Kowe manten sakarone iso nggayuh kamulyane gesang, iso nggayuh kaswargan jati besok ning syaraté kowe kudu ning marang Gusti Kang Maha Agung. Salate aja nganti keri. Mbak Ayu, Mas Niki nggih. Siap Mas Niki nggih. Siap. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, sampun paripurna salajengipun kula badhe miwiti adicara buka kawah sepisan malih nyuwun donga lan pangestu mugi anggen kula badhe medhar buka kawah sangkan paraning dumadi si jabang bayi nggih Genduk Ayu Krisnawati ngantos dinten sakmangke mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng. Bismillah asung kepuji dumateng arsaning Gusti Kang Maha Welas lan Asih. Bismillah mangolah-olah ing raksa gambuing cipta rasa budi karsa mugi nuwuhaken karya sakolakal bakal winimbuh pangangen hanggum mastuti winujeng arsi aringin napas mupus hangendaleni kang benudi asmaullah sifatullah zatullah af'al ilalah ing dalem sirullah mobah musi ing jagat raya karana af'al ilalah marmo angklis denudi saranduning sarira kinarya astungkara netepi darmaning titah ingkang tansah ikhlas lillah lan billah kawuryan nuju ing hari kalenggahan piniji Bapak Muthalib Ibu Kastumi arsana tepi darmaning asepuh tumo hangestu jaring kondo ilo-ilo tilaranipun para kuno sejarah sujarah hanggrah lekasing sedaya sedyaning budidaya dayaning kridhatama kang mungging ing Nusantara Jawa mangasteti bagusing ati
winimbuh jiwa-jiwa Jawa kang jiwa Jawi sinartan agama minangka tutunan budi lan pakerti pramila budaya gong bubak kawah arsa ginalaran samar hanane mung samar-samar kang kawedhar gorit sinanggit werdi sinambi sarta palamita yektosipun kinarya donga Bapak Muntolib Ibu Kastuni kula pun parnowi baksa ingkang nampi jejiban luhur saking Bapak Muntolib Ibu Kastuni kinen hamedharaken wujudipun bubak kawah mugi tansah jinanggung dening Gusti Yang Maha Agung Satemah Bapak Muntolib sakluwarga tansah manggih rahayu wilujeng mliginipun dhumateng putra temanten Ayu Krisnawati kalian Bagus Muhammad Fikri rep sidhem permanentan ana sadalaning malang salisik gegodhongan lan ana obah bebasan samira ingkang datan lumampah Jumedhuling Sang Hyang Pradapati ya Sang Hyang Surya ndedel sundul yadi sunare hamadani dalamipun Bapak Muntolib arsa paring pepajar mandhapipun Wahyu Wijirejang Asmara Kalakrama ingkang netepi jagat Triloka sarana bubak kawah sampun kasametaken wonten wujudipun pisang raja talun degan kalih ingkang sampun pinarasan Kendaga Kencana Kendaga Mulya wontenipun cok bakal ingkang jangkep minangka bekakalening urip nyamping sida luhur donga dhumateng kemanten mugi luhur derajatipun tumpeng kidang saka ingkang sampun tinancepan bandera Gunung Ujung Kurusa ugi sampun samapta nalika semanten sampun binuka wujudipun Kendaga Kencana Kendaga Mulya Kendaga Kencana sumunar cahyane awarna rikta Kendaga Mulya awarna seta meratelaken Bapak Muntolib Ibu Kastumi ingkang rikala semanten amroweng resmi Bapak Muntolib titip dhumateng Ibu Kastumi katitipaken dhateng Guwa Suci tinutupan Cindhi Puspita sumindhe ing raga sejati Ibu Kastumi pinaringan berkah saking Gusti Ibu Kastumi sasampunipun katitipan Bapak Muntolib Hanggarbini setunggal wulan ingkang winastan Eka Kamandanu Eka ngarani siji Komo saking Bapak Kolib Danu nggih si bakalipun si jabang bayi setunggal wulan kaandhut dening Bapak Ibu Kastumi ngandhut kalih wulan ingkang winastan Dwi manunggal ngandhut 3 wulan Ibu Kastumi winastan Triloka Maya sang jabang bayi ingkang kinandhut dening Ibu Kastumi sampun pinaringan roh suci dening ingkang hamengku jagat saisinipun sekawan wulan catur hanggo jati gangsal wulan ponco yitmo sejati 6 wulan utawi 6 sasi anggenipun ngandhut sat loko jati dene 7 wulan anggenipun Garbini winastan Sabto kawasa jati sang jabang bayi sampun dinaduhan ponco driya menawi to kakersakaken lahiring jagat alam padang sinten ingkang Hanggarbini 7 wulan utawi 7 sasi tanpa beda kaya dene 9 wulan sedasa dinten ewa semanten si jabang bayi ing kandhutan Ibu Kastumi datan dereng lair ing jagat alam padang tasih semedi ing Guwa Garba Mesudi dhateng Gusti ingkang Maha Agung jangkep 8 sasi hasta nawa jati laju yen Hanggarbini Ibu Kastumi
ngancik 9 wulan sedasa dinten mawa candra dasa hari. Sang Jabang Bayi sampun kinasakaken lahiring jagat alam padang. Miyak langse gendhoga giri kinodrat dening Gusti. Sang Jabang Bayi lahir cengket ing jagat alam padang, mijil pawestri, ayu rupane. Nalika semanten Ibu Kastumi ngengeti dhumateng lairipun si Jabang Bayi kang mijil putri, anakku ayune sundul langit sundul mendung bebasane yonduk. Tak dongake kowe muga besok oleh jodoh sing dadi pilihanmu dhewe Cahayu. Ginula pasang Jabang Bayi kulagang jangkep sepasar utawi gangsal dinten pinaringan tetenger Ayu Krisnawati. Ginula wentah kinudang kudang mugi sakedya dados satriya panuntun ing bangsa Mama. Ayu Krisnawati dinten samangke sampun pikantuk jodoh pinaringan jodoh saking Gusti ingkang Maha Agung inggih Bagus Muhammad Fikri. Jumbo kalian asmanipun Bagus Muhammad Fikri. Sinubya sawetawis netepi lilo jaring para kuno ambek bilih mantu ingkang sepisan utawi ingkang pungkasan mawi adicara bubak kawah. Ing ajeng sampun kula cariosaken ambek bilih Bapak Muntalib Ibu Kastumi ugi sesaksi wujudipun tumpeng kidang soko ingkang tinanjepan bandera Gunung Ujung Purusa pratandha menika palengganipun Bathara Pomo Jaya miwah Dewi Ratih ing Kayuwangan Cakra Kembang. Geter nalika semanten ing Kayuwangan Cakra Kembang sasampunipun ngungak ing arca padha wonten wujudipun sesaji tumpeng kidang saka minangka palenggahanipun sigra mandhap saking Kayuwangan Sang Pomo Jaya miwah Dewi Ratih.